Duh klinciku ucul mongko iku dadi katresnanku ngidul tepung gelan mungka cilik saibo ayo saibo bunga rasaku yen mulih bakal tak pondo Jogete apik 100.000 nggo nanda. Enak. Iya. Ngapa? Iki Mas Bayu. Ya. Jegleng ya. Nggih. Kowe tak jago-jago. Aja kalah karo Mas Gareng. Oh, mboten nek kalah. 6 kula. Panjenengan kalah ya tetep nolak ngene jegleng. Mboten Pak. Kok mesti menang kowe sebabnya apa? Sebabnya apa kok menang kowe? 6 kula. Oh iya. Aja nyawang umur le. Ning kelincahan iki mergo kulino lan skile wong dhewe-dhewe. Ao. Wong dicadani Mula buktekke, ayo. Mbak Suci, sampeyan yo dijegleng sapa sik? Kula manut. Ya, Mas Gareng sik nggih. Ya, ayo. Ayo. Ngerti bocah iki. Saben iki nyapa? Oh, sik to urung-urung. Wong iki nganggo ancang-ancang. Oh, nggih, ora apa-apa. Wong tuwa kok mbok sengkake boyok sing ra kuat kok. Yo nganggo ancang-ancang. Enggak. Saben bengi
ana pemandangan kok. Hop. Ya. Piye nan ngerti jenglangane Mas Gareng? Oh, kok ngoten sakit kula nggih. Piye? Sakit kula nggih. Ya. Angger ra iso ngalahke titeni kowe. Yo. Ya, Mbak. Piye? Katok munggahno sik bocah ora. Kowe ora nganggo sabuk to, Le? Iki goleke pakusuk siji ning kono, Kak. Ya. Tanpa ora brai. Yo, anu. Yen memajang Awas. Anu. Betul maju. Ora ngono. Nyok majune tok. Kone Awas. Yo. Hop, kumpul yo. Iya. ngene iki penak tenan Pak De. Enak aku. Tas. Lho yen aku iki pancen alusan kok supaya tanggane ra melek kok. Apa nggih? Wong kepengin di anu to kasar sithik to nggih. Ora. Oke. Wah, nada elok le jengleng. Jiko 50. Yo nggih, paten dulu. Iya. Ayo. Ayo. Enak kenakalan. Wah, bocah iki Piye apa? lagi dingengek wis 50.000. Ya. Awas. Hop. Wis sabotase diamput. Mungkin sing kedang wis gedung ngono keri kowe arep belani kancamu iki. Main kompak kok kuwi. Sindang bedhok ning gendang tulung agung kabeh. Wis kembar kabeh kuwi ya. Wah, kowe arep belani supaya aku ora entuk saweran ya. Niku kembaran kula dampit Pak. Jane aku wis iso lho, iki wis entuk. Iki ucul wis 50.000 iki. Yo. Gitu aku sabotase aku. Nan. Awas nan, maju. Yo, aja misir-misir ke aku. Awas, jengleng. Elak nan. Awas. Yo, parian sik, parian. Parian. Yo. Ijon. Parian. Parian dinggo Mas Gareng. Oh. Ya. Angger apik kitane kowe. Padha adoh mae lho. Gendeng Gendeng dipangan wedhus. dipangan wedhus. Ade gareng. Apa? Adik Gareng. Kaya. Ayo. Ayo. Nek sekolah lho sing sanjang. Kok sing ada wong sing parian kowe ayo. Ade gareng apa? Ade gareng. Ayo. Muni kaya wedhus. Pancen bagus. Bagus. Yo, siji kasnan. Dinggo BNPP. Ayo. BNPP. Ayo. Sore-sore. Sore-sore. Iki wis esuk lho. Njoben kayak sore ae. Terus Ning Sumatera. neng Sumatera. Terus BNPB. Heeh. Jaya selamanya. Amin. Ngelemas Gareng 50, nggo BNPP 50 100 ya konen. Akhir Sip. Ora meri. Ora meri wong ki anak buahe Bayu. Ning ndi karo Bayu pol-pol iki diklumpukke sesuk nggo sarapan wong loro. Padake ra ngerti. Teknik kuwi. Ora. Boten. Ayo kowe totoan kowe nata ya apa Mas Gareng nek iso sing 100 iki kekno. Nggih. Apa arep nata ya apa Mas Gareng? Napa? Bar nantang apa? Nantang nggih mboten sa nantang. Piye? Mendhet
anu niki Jika duit. nggih Piye? Pakde gareng Oh ngaku jekok Pak. nuwun sewu saderengipun Iya. Piye arep piye? ya lho paringi agar kobong tak pantal Piye? jenengan saged ngepek niki Ya. nek enten syarate Apa? maju salangkah mundur salangkah duit dicandak dipek Kok maju sak langkah, mundur sak langkah, nyandak duit. duit iso eleh ndang Lah jadi duite. ya Janji ya ki ya. Ya. Maju salangkah Maju. Maju. mundur lah dalah kijot duit tak kantongi nek ngaku iso Aku kok dihapusi balita kok ya. Ayo. Piye? Lah sing nyadap piye wong bar maju mundur lho. saged Lah iso ora kok. Ora iso no. saged Mas Iso. saged enggak Piye? Maju salangkah mundur salangkah lho ya. Janjine lho. siap Maju sak langkah, mundur sak langkah. mundur salangkah sret Iya. Wis genah iki yen anak buah bayi tenan. Wis iso ngapusi. Berarti anak buah bayu. Wis ketularan bose. Ora mundur kok, wong mundur salangkah kok muter kok gangsingan. tapi lah mundur Iya ya, mundur. Yo, Mbak Suci. Anu. Panasutya Ngaling-ngaling. ngaling Awas. capi Ada yo jegleng. Hop. Ya. Loh, bareng koncone sing jegleng ora luput tuh. Wah, ke sentimen ya. Ditenono. Ganti Mas Gareng. Wah, ora, wis sing ngebeduk kuwi ya luput mesti. Ora. Kena pas. Ya. Dum-duman saweran kuwi kan. Nadyan wadon sarta lanang Ngetan bali mulan apa setia. Maka langgame. Gom-gomino. Ayo, Mas Gareng sing beksa bar iki lagi kowe nah. Yo